Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyati wa li baitihi wa ila hadratir ruhi Imam Abi Zakaria Yahya bin Syarafuddin An-Nawawi wa ila ruhi Abahul Albab Syekhun wa ila hadrati dihni wa dinikum wa dini ahli wa dini ahlikum syaulillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Khamisu. Terus? Riyadhus Shalihin. Al-Khamisu utawi hadis kang nomor 5, kang kaping 5 iku an Aisyah ta saking Aisyah radhiyallahu anha. Annaha satuhune Aisyah iku qalat ngucap dawuh sapa Aisyah kana ono sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku idza dakhala ing dalem nalikane mlebu apa al asru dina 10 akhire Ramadan. Dina 10 akhire Ramadan berarti tanggal lah niki 21 sampai 30 itu sepertiga 10 hari atau sepertiga yang terakhir. Ahya mongko ngurip-ngurip sapa Rasul alaila ing dalem waktu bengi. Wa aiqadha lan gugah sapa Rasul ahlahu ing keluargane Rasul. Niki Nabi ketika sepertiga Ramadan yang terakhir berarti mulai tanggal 21, 22, 23 lah ngeten iki Nabi niku nemen-nemeni teken jungkung ibadah di malam hari Ramadan sepertiga yang terakhir. Bahkan keluarganya yo anake yo bojone niki do digugah dijak ngibadah. Lah cuma nak temriki lalu lumrah itu biasanya mapak napa istilahnya mapak Lailatul Qadar. Cuma malam ganjil 21, 23, 24, 25, 29. Tapi nak Nabi di sini sepertiga, mboten namung nak pas ganjil tok. Mboten namung nak pas ganjil tok. Pokoknya mulai sepertiga niku di saat orang-orang bergejala nih menggejala mulai terawai orang ning langgar, orang ning masjid, terawai nang di ning pasar, terawai ning mall. Malah justru godaannya tuh sepertiga yang terakhir. Awak wis mulai kesel, pikiran wis ta pondok wis awake ning pondok, pikirane ning ngomah. Lah ngoten niku kan nggih godaannya terbesar. Awak wis mulai kesel, rasa-rasa pikirane ning omah. Lah wis wong tuwa ya wis mulai semrawut. Nak sing nyekel duit gampang garek blonjo, sing ora ndek duit mulai kemut. Nggih to, anak urung tukoke klambi, urung golek panganan, urung golek ayam, golek entok. Nah, wis mulai bingung kabeh. Wajada lan nemen-nemeni sapa Rasul. Nemen-nemeni ya giat beribadah. Sing maune cara mriki sing maune ora deres ya deres, sing derese sak jus ya malih rong jus. Wa syaddalan nalekake sapa rajul al-mi'raza ing sarung utawa nyamping. Nalekake iki diseseti, maksudnya ya itu lambang Nabi tenanan teke napa njungkung ibadah bengi nganti sarunge dikencengi. Gitu gen ora mlorot, sarungnya dikencengi itu simbol napa giat melaksanakan ibadah. Muttafaqun alaih. Wal muradu utawi kang den karepake iku al asyru 10 al awakhiru piro-piro kang akhir min syahri Ramadhana saking wulan Ramadan. Maksudnya al asru ya 10 hari yang terakhir dari bulan Ramadan. Wa mi'zaru utawi lafal mi'zar iku al izaru nyamping.
tapeh, nak wong lanang ya sarung. Wa huwa utawi mizar iku kinayatun kinayah an iktizalin nisa'i saking nyingkiri wong wedok. Maksudnya kinayah sarungnya disiseti gen ora iso diplorotke. Maksudnya ojo cedak-cedak. Nah, ojo ngumpuli wong wedok. Maksudnya ngoten. Nak sarunge siset kan apa diplotrokke ditarik ora iso. Engko sik kumpul mbek bojo engko nak bar ngibadah. Ternyata maksudnya sarungnya disiseti iki ngono, gen ora gampang ora diplotrokke tapi dibuka ya tunggale, dirogoh ya tunggale. Maksude ngoten nggih. Wakilalan den ucapake apa al-muradu utawi kang den karepake iku tasmiruhu cancut sapa nabi. Cancut iku ya semangat age-age lil ibadati maring ibadah. Ya kalu den ucapake apa syadat tunalekake ingsun. Apa syadatu nalekake ingsun li hadal amri maring ikilah perkara mizari ing nyamping ingsun aita syammartu tegese cancut sapa ingsun age-age semangat sapa ingsun wa tafarragtu lan ngobrake ingsun nglonggarke wektu ingsun lahu maring hadal amri. Ya maksude ngibadah ora kober dikober berke. Asadisu utawi hadis kang nomor 6 iku an Abi Hurairah ta saking Abi Hurairah radhiyallahu an kala ngucap sapa Abi Hurairah kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al mukminu utawi wong mukmin al qawiyyu kang kuat, mukmin sing kuat, sing ora plelar-pleler, ora klular, klulur, ora napa? Narani apa istilahnya? Bener ya? Istilahnya apa? Oh, mboten klular, klurul. Mukmin yang kuat, yang bersemangat iku khairun luwe bagus. Wa ahabbulan luwe dicintai. Ila wahi maring Allah minal mukmini tinimbang mukmin adzaifi kang apes. Ya wong sehat kuwi luwih apik daripada wong lara. Wong semangat luwih apik daripada wong ora duwe semangat. Mulane ketokno gagahmu. Wa fi kullin lan iku ing dalem saben-saben mukmil qawi karo mukmin dhaif. Wa fi kullin lan iku ing dalem saben-saben al mukminul qawiyyu karo al mukminu dhaifi. Al mukmini dhaifi ik khairun utawi kebagusan. Ihris ngreksaha sira alama ing ngatasé perkara yang fa'u kang manfaati apa maka ing sira. Ya sing ana manfaate iki jaga. Wastain lan amriya pitulungan sira. Wastain lan amriya pitulungan sira billahi ing Allah wala takjas lan aja ngrasa apes sapa sira. Semangat aja ngrasa apes. Wa in asoba lan lamun mekenani ka ing sira apa syai'un suwiji-wiji. Wa in asobalan langun ngenani ka ing sira apa syai'un suwiji-wiji fala takul mongko aja ngucap sira lau ani lamun sak temene ingsun iku fa'altu agawe ingsun kana mongko ana apa fa'altu iku kadza koyok mengkene wa kadzalan koyok mengkene walakin maksudnya kon positive thinking kula sami dalam keadaan apapun itu berpikir yang baik. Walakin lan tetapine kul ngucap sira qaddara wis mesti qaddara wis mestiake sapa Allah Gusti Allah wa ma utawi perkara syaa kang ngersakake sapa Allah ing ma syaa kang ngersakake sapa Allah ing ma iku fa'ala agawe sapa Allah fa inna lau taftahu nuli sak temene uta iku lamun buka amala syaitoni ing perbuatane syaitan. Lah niku kula nyasame niku anjurkan apapun itu kudu positive thinking. Mergo nak negative thinking biasane pikirane kula nyasame dirusak karo
setan. Rawang riwayatake hu ing hadis sapa Muslimun Imam Muslim. As-sabiu utawi kang nomor 7 iku anhu sangking Hurairah, Abi Hurairah, apa anna Rasulullah satuhune Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Rasul hujibat dialing-alingi. Hujibat den aling-alingi apa annarun neraka. Bisyahawati kelawan pira-pira kesenengane ati. Neraka kuwi dialing-alingi karo kesenengane ati. Wa hujibat lan den aling-alingi apa aljannatu suwarga bil makarihi kelawan pira-pira perkara kang den sengiti ati. Bil makarihi kelawan pira-pira kang den sengiti nafsu. Nah nggih, nak sing swarga niku ya nafsu rasa-rasa, nak neraka nafsu gampang. Wa fi riwayatin lan iku ing dalem riwayat li muslimin kedue Imam Muslim. Huffat utawi lafat huffat badalah hale dadi ganti hujibat lafat hujibat. Wa huwa utawi huffat wa utawi hufat iku bimaknahu kelawan maknane hujibat ai bainahu tegese antarane abet wa bainaha lan antarane nar lan jannah wa bainaha lan antarane nar lan jannah hadzal hijabu utawi ikilah aling-aling fa idza fa'alu nuli ing dalem nalikane nglakoni sapa abet fa idza fa'alu nuli ing dalem nalikane nglakoni sapa abet hu ing al hijab dakhala mongko mlebu sapa abet ha ing nar utawa jannah. Nak nglakoni sing kesenengane ati yo biasane ning neraka, tapi nak iso napa niku ngreksa hawa nafsu ya mlebune ning warga. Asaminu utawi hadis kang nomor 6 iku an Abi Abdillah sangga Abi Abdillah Hudzaifah bin Yamani ya Hudzaifah bin Yaman al-Ansori al-Ma'rufi sahibi sirri ya kang duwe sahibi sirri Rasulillah ya kang duweni rahasian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Radhiya mugi awe ridho sapa Allah Gusti Allah anhu maring Abi Abdillah wa Hudzaifah al-Yaman. Kala ngucap sapa Abi Abdillah, sholaitu salat sapa ingsun ma'an Nabi ing dalem sertane Nabi sallallahu alaihi wasallam. Data lailatin ing dalem suwiji wengi. Niki Abi Abdillah salat bareng Nabi jamaah mungkin wong ning burine. Faftataha nuli ngawiti sapa Nabi Al-Baqarah ta ing surat Baqarah walah bal Fatihah malah Nabi macane Baqarah. Fakultu nuli ngucap ingsun yarka rukuk sapa Nabi indal miati ing dalem nalikane oleh 100 ayat. Walah paling kok 100 ayat lah yo rukuk. Padahal Al-Baqarah itu sampai 200 sekitar 280-an, 86 atau 84 ngoten. Berarti kan rumangsane 100 ayat nggo rukuk. Summa madza jebule nuli nerus sapa Nabi. Walah entuk 100 ayat jebule ngacir Nabi. Fakultu nuli ngucap ingsun yusolli salat sapa Nabi biha kelawan mi'ah fi rakaatin ing dalem rakaat. Tak kira untuk 100 rakaat, untuk 100 ayat terus rukuk. Famadho nuli nerus sapa Nabi. Fakultu ngucap sapa ingsun yarka'u rukuk sapa Nabi biha kelawan al-mi'ah. Sumaftataha nuli ngawiti sapa Nabi An-Nisa ing surat An-Nisa. Wis rampung tak kira rukuk jebule malah disambung surat An-Nisa. Faqara'a nuli maos melih sapa Nabi ha ing An-Nisa. Sumaftataha nuli ngawiti sapa Nabi Ala Imrona ing surat Ali Imron. Ngertine bar Nisa bar rukuk jebule disambung Ali
Imron faqara'a nuli maca sapa nabi ha ing Ali Imron yaqra'u hale maca sapa nabi mutarasilan hale alon-alon apa meneh macane ora banter macane alon-alon masyaallah tartil banget mesti ya wektune tambah suwe idza marra ing dalem nalikane lewat sapa nabi bi ayatin kelawan ayat fiha iku ing dalem ayat tasbihun utawi tasbih nak nabi ketemu ayat tasbih sabbaha monggo maca tasbih sapa nabi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar ping pinten paling ora ping 3 mesti yo tambah suwe wa idza marra lan ing dalem nalikane lewat sapa nabi bisualen kelawan ayat kang mertelakake nyuwun utawa njaluk saala mongko njaluk mongko nyuwun sapa nabi no ana ayat kaitane mbek penyuwun ambek donga ya nabi ndonga wa idza marra lan ing dalem nalikane lewat sapa nabi bi ta'awudzin kelawan ayat kang mertelakake nyuwun reksa bi ta'awudzin kelawan ayat kang mertelakake utawa nerangake nyuwun reksa ta'awadza mongko nyuwun reksa sapa nabi nak ketemu ayat tentang mohon perlindungan jaluk reksa ya nabi mandek sik ndonga sik meneh summa raka'a nuli rukuk sapa nabi mendah wis rakaat pirang jam kuwi wong Baqarah Nisa Ali Imron faja'ala nuli tumandang sapa nabi iku yaqulu ngucap utawa maos sapa nabi rukuk maose apa subhana rabbiyal azimi ing subhana rabbiyal azimi fakana nuli ana apa rukuke nabi iku nahwan kira-kira min qiyamihi saking ngadeke nabi berarti macane subhana rabbiyal azim ora trima ping 3 rukuke hampir sama dengan ketika Nabi ngadeg. Nah Nabi mau ngadege kok sak jam ya rukuke sak jam. Mendah kalau jenengan sikile kuat apa ora ndredeg napa mboten ana traweh 20 rakaat kuwi kok lerene ping 10. Nggih napa mboten? Nggih, 2 rakaat leren, 2 rakaat leren. Lha mbah genep pira trawehe? Sumakola nuli dawuh sapa nabi, sami Allahu liman hamidah, Rabbana lakal hamdu. Ing sami Allahu liman hamidah. Nembe napa? Tangane diangkat bangun dari ruku. Sumakoma nuli nuli ngadeg sapa nabi kiaman berarti napa tumak tidal kiaman kelawan ngadeg tawilan kang suwe koriban kang parek mimma saking wektu rakaat kang rukuk sapa nabi iktidale nabi yo suwe hampir sama dengan rukuke nabi summa sajada nembe nuli sujud sapa nabi Fakola sujudnya maca apa? Fakola nuli ngucap nuli mau sapa nabi subhana rabbiyal a'la ing lafat subhana rabbiyal a'la fakana nuli ana apa sujuduhu sujude nabi iku koriban parek mingkia mihi saking ngadeke nabi sujude ya kira-kira padha karo ngadeke rawang riwayatake hu ing hadis sapa Muslimun Imam Muslim atasiu utawi kang nomor 9 iku an Ibni Mas'udin saking Ibni Mas'ud radhiyallahu an kala ngucap sapa Ibni Mas'ud sholaitu salat sapa ingsun ma'an nabi ing dalem sertane nabi sallallahu alaihi wasallam Lailatan ing dalem wektu bengi fa'atola nuli ndawakake sapa nabi al qiyama ing ngadeg suwi hatta hamamtu sehingga nejo sapa ingsun
Aku sampai duwe pikiran ngadeke suwi pikiranku apa bi amri suin kelawan perkara kang ala ai mufarokoh. Aku sampai duwe niat ala, niat mufarokoh keluar dari jamaah. Walah Nabi suwi aku rak kuat wis tak mufarokoh. Aku tak niat salat dhewe kila den ucapake apa wama ing apa wama ing wama hamamtu wama ing apa wama ing apa hamamta nggih hamamta nejo sira bihi kelawan amri suin ning pikiranmu apa lha kowe mau pikirane Nabi jamaah malah suwe men aku wegah tak niat mufaraqah berarti mengubah niat berarti ketoke jamaah jebul ora sida jamaah kala ngucap sapa mau kala ngucap sapa mau rawene Ibni Mas'ud hamamtu nejo ingsun an ajlisa ing yen toh lungguh sapa ingsun aku wis lungguh wae wa ada berarti salat apa niki salat sunnah lha wong ada entuk lungguh kok wa ada lan ninggal sapa ingsun hu ing nabi nara ngono ya wis batalke salate nabi tinggal lunga ya ora kono ora kene biasane traweh sing kebak kuwi sing patas sing napa iya sing cepet ya nek ana sing seprapat jam napa milih setengah jam lha kuwi sing cah nom seneng sing tuwa koklok dengkule al ashiru utawi nomor 10 iku utawi kaping 10 ora nomor na asyir iku wazan fa'il al ashiru utawi kaping 10 iku an Anasin saking Anas an Rasulillah saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kala dawuh sapa nabi yatsba'u anut ngetut utawa anut almayita ing mayit apa salah satun perkara telu wong winak mati sing bakal ngetut 3 hal ahluhu ya keluargane anak bojone wa maluhu lan bondone yo ngetutke wa amaluhu lan amale mayit ahluhu ya amale mayit ahluhu ya keluargane mayit wa maluhu lan bondone mayit wa amaluhu lan amale mayit fayarji'u nuli bali apa isnani kang loro mayit pinak mati keluargane ngetutke bondone ngetutke amale ngetutke fayarji'u bali apa isnani kang loro sing loro bali sing bali apa wayap kolan tetep apa wahidun kang siji yarji'u bali apa ahluhu keluargane mayit nggih berarti kubur berarti talqin ya mesti sedia kaya apa susah kaya apa mestine ya keluargane bali ning ngomah ora mungkin ngawur turu ngancani ning kuburan wa maluhu lan bondone mayit bondone go balik neh apa meneh kok bondo wong krendone wae digawa mule ya napa mboten krendone gawa mule wayap kolan tetep ku maksudnya ngancani apa amaluhu amale mayit mutafakun alaih istirahat riyin sekedap wonten tamu istirahat riyin